Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Katur para pinisepuh, para sesepuh ingkang kula beteni. Katur para lenggah, para tamu kakung mawah putri ingkang tansah kinurmatan. Langkung-langkung katur Ibu Anastasia Kadarwati, sedaya keluarga ing pidalem wonten ing dusun Selorejo RT Setunggal RW Sekawan Desa Selorejo Kecamatan Girimarto ingkang tansah kinurmatan. Ugi kadang muda taruna wonten ing dusun Kaman mriki ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun kula lajengaken matur sumangga sesarangan tansah ngaturaken rasuci telara syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing siang menika panjenengan sedaya telesan kawula tasih pinaringan pinten-pinten kanikmatan karahmatan hidayah saha inahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Sesarengan makempal silaturahmi wonten pahargyan siang menika wonten dalemipun Bapak Sukadi Ibu Mulyani ing pidalem wonten ing Dusun Kauman RT kalih RW kalih Desa Kalih Kecamatan Tasikmadu. Alhamdulillah sami pinanggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Mapunten parang matur minangka suling ngatur saking Bapak Sukadi sedaya keluarga wonten ing siang punika lumantar kawula ingkang sepisan Bapak Sukadi sakeluarga ngaturaken wilujeng rawuh katur para lenggah, para tamu kakung mewah putri ingkang tansah kinurmatan. Hatur salajengipun saking Bapak Sukadi sakeluarga saestu ngaturaken agunging panuwun menggah karawan panjenengan sedaya. Wasing gati karawan panjenengan sedaya wonten ing siang menika saestu dipun suni tambahing donga pangestu ugi kasuwun hangestreni anggenipun amiwoho ngentas pitulus putra jalunipun ingkang sesilih Bribda Ridwan Arinugroho ingkang sampun jinato krami kalian Roror Zahra Rosa Kusumastuti putra pawestri Ibu Anastasia Kadarwati. Awit donga pangestu saking panjenengan sedaya wonten ing siang menika wisdanipun Sri Atmaja temanten kalih Purwo Madya ngantos wusana kalampan kanthi wilujeng. Sri Atmaja temanten kalih anggenipun bangun bebrayan agung mugi saestu tansah manggih kasaenan, manggih kaleresan sedayanipun ugi saterasipun. Mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Atur salajengipun saking Bapak Sukadi sakeluarga ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya warga sanak kadang pamitran dasih kadang muda taruna wonten ing dusun Kauman mriki ingkang sampun saestu paring pambantu ego pertikelipun sungkuyunganipun anggenipun amiwaha Sri Atmaja temanten kalih saged kalampan kanthi wilujeng. Ing mriki Bapak Sukadi sakeluarga saestu boten saged caos piwales punapa-punapa dumateng panjenengan sedaya sagedipun namung ndedonga mugi sedaya kula wau saged dadosna amal kesaenan panjenengan sedaya ugi pikantuk leliru ingkang satraju saking Allah Subhanahu wa taala. Apabila wonten ing sang punika anggenipun nampi karawan panjenengan sedaya tasih wonten kekirangan samudayanipun saestu Bapak Sukadi sakeluarga nyuwun agunging pangapunten. Apabila sampun paripurnanipun pahargyan wonten ing sang punika Bapak Sukadi sakeluarga namung saged ndedonga mugi konturipun para lenggah, para tamu kakung mawah putri manggih rahayu wilujeng ngantos dalem sowang-sowang. Katur para lenggah, para tamu kakung mawah putri ingkang tansah kinurmatan, panjenengan sedaya kasuwun
lelenggan ngantos paripurnanipun pahargyan wonten ing siang punika. Kula ingkang pinginah matur minangka suling atur saking Bapak Sukadi, Ibu Mulyani, sedaya keluarga wonten kekiranganipun ingkang kula matur saestu nyuwun agunging pangapunten. Wasana cekap wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.